lan patimu, Pak. Agar rasa lo, iya, wah, wah, ya, hip ha, hip ha. Wagon, yeah, oh. Bablas, ayo, wah, wah, ya, itu, wah, ah, itu. Lord Padang, Pak. Oh, latal. Yeah. Padha golengening kalebu ing sasmita mrilantip kaca bijar mangan dalawan Indra ladal golceng mrataka grablis lanak lagune mundi lawan keparengi Pandhita Durna supaya aku rangket dimati karo Menojo dadi pemalang Karna kelakon sudat lambungmu tamani siung dadi lan patimu warang. Yeah. Yeah. Ladal murup Ya! Layu. Aduh, siapa lagi lo? Ayo Karna, aku Dendra Swalawati
Denda swala mati murid Durna. Ya. Kowe arep ngalang-alangi aku mateni Bimayu minggat. Aja dadi malang. Kowe lah dalaku nyebut ora trima. Yen pancen kok kabeh tandingana Dipati Karna, saka ngamangga aku tandingana. Bagus. Dah. Bos. Ya. Ayu warat. Ah. Ya. Aduh. Duh. Atur. Wah. Oh, lah salah. Ayo. Ayo mangerti ya Karna. Aku duweni siyung sing ampuh. Tamane apa bisa gesang dadi areng cindraka kowe Karna. Atur cokot. Aduh. Kacarita mangkono Dipati Karna dipun limpe dening Sang Denda Swalawati. Kaya to mangkono dipun tamani wujuding siung. gesang tatune dadi areng taman abapisa. Ya. Aduh. Wah. Waduh Gusti. Yen mati ning karang ngabang dong pinagi utang pepati lotiro kang nyembur dadak rimang munine bangun ana matang kotoran ana padang kotorahino di yaiku papatanging ngantaka laya Waduh Gusti, panjenengan ketaman wujuding siyun dening denawa ing adinipun sak Prabata Siwi ngantos nandang tindraka geseng tatu panjenengan dados areng ibaratipun Gusti. Aku arep njaluk tulung karo sapa? Nganturan numrupi padang ing jagat rembulan patih. Kowe nggih monggo
kula beto wonten pepungguran mriki. Mriki murid panjenengan menika wilujeng Gusti. Oh, lah. Opo meremban. Nah, kae. Muridku, Ger. Pun popo dadi bombong. Nah. Bombong banget. Nah, kiye. Murid sing ampuh ya kaya ngono, Ger. Bisa paring bebungah kelawan gurune. Nah, Dipati Karna Ketaman apa, Ger? ketaman wujuding siyung ngantos geseng tatune dadi areng. Nah, geseng ora wurung geseng tatune dadi areng kae iku arep dadi pepalang. Dabrul. Ora kena. Wurung tan wurunga Dipati Karna tetep nandhang Cindraka mergane muridku ampuh murid Drona. Dasare bocah gagah, gedhe dhuwur, usuk. Duweni kasekten kang linuwih. Siyunge angger modot medeni, apa maning angger gelem nyokot cokotane. Nah. Cokotane maraih nang mungsuh kowe ngececer kae. Dipati Karna, Ger. Lajeng ngersanipun panjenengan Ngene ya, Ger. sakwise kaya ngono Dipati Karna ki mau ora mawar ngalang-alangi patine Abimanyu dimen ora diperjaya mati. Kawit dheweke Dipati Karna ora saruju yen to Wahyu Cakran ningrat dijaluk. Mulane mumpung ana jalaran Dipati Karna wis rumangsa kalah jurite mungsuh lawan sliramu. Abimanyu Goleki patene Nger. Ngesuaken damu. Adalah. Kandya palambyoga molong manggung siring sata Kurawa kambah Gonggesra katitip perut larut sagunging Ratu Lantiwati pripun Kakang Mremban usopan jemenengan niku jenengan pun nyumurupi piyambak napa dereng kridanipun murid kula Denda Suwalapati saking negari Sunyaruri karna ingkang badhe ngalang-alangi dhateng Abimanyu sumedya dipun perjaya pati ngantos Dipati Karna nandhang Cindraka. Nah sakmenika wonten dalan sing gawe dalan sapa yeah. Kakang Pendhita Durna jelas mulane Kurawa angger ketunggon Drona. Kowe mau ibarat ngombe banyu ning banyu madu. Nah. Manis larang regane. Weh. Manis wis genah rasane, larang regane. Nah, tur goletane angel. Iya, Drona, nggih.
Apa maning angger gelem nginum madune Drona. Nah. Sup, murid kula niku menawi nyecep kalian madu kula jamin. Saged dados wong ketrima. Sontonipun murid kula nikah. Karna ora seneng karo Durna nandang Cindraka nikah. Kula pitados kalian panjenengan Kakang. Mangke menawi Abimanyu menika pejah. Wahyu Cakraningrat oncat saking Anggenipun Abimanyu. Tumedhak wonten negari Ngastina mbelani kalian para Kurawa. Nah, Kurawa menang Bratayuda. Pandhawane mati kabeh, randane Pandhawa didum diusung. Nah, nggih. Drona tetep abadi angger ora sri-sri kuwi ora. Ora sisri kuwi ora. Ora pokoke. Srintil napa? Srintil gondolmu. Sri Kandi Dek Pati Sri Kandi. Sri Kandi asal gelem mesem nang kupingan handsetek jajan. Sup apa maning angger gelem geal-geol. Ala yo. Drona rasane dadi umure kaya 17 tahun maning. Umure Drona ta wis 24. Ning siki angger weruh Sri Kandi rasane kaya 17 tahun. Dada mengdhuwur 24, dada mengisor 17 tahun. Blangkone. Napa inggih Kakang kinten-kinten murid panjenengan kasembadan napa mboten? Awit sampun meka pangkaping menawi murid panjenengan iku nek sore pancen menangan. Ning nek esuk-esuk niku mboten wonten napa-napane. Ning angger siki ora. Siki ket ora tau-tau muridku ampuh banget. Ngadepi apa-apa blas ora kaget. Sabar, teliti, temata. Tur dasare bocahe pinter-pinter beda karo Kurawa. Utek angger utek jlabet. Utek jlabet ngerti Teh Pati? Utek jlabet niku napa? Utek jendel. Kurawa niku senengane mangan enak, umben seger, nyandinge wong wadon sing ayu. Angger diwulangi niku uteke niku ora nyandak-nyandak, dasare bocah ora ana sing cerdas blas. Benten kalian kula jaman tesih ngaku dados Kumbayana. Bendina kula niku dialem teng guru kula. Ora kaya Kumbayana. Muridku ger nyatane siki wis ana buktine. Nggih. Beda karo Kurawa. Sok. Bocahe ora disiplin. Bocahe lemah. Mikire angel, mangane akeh wis jajal. Tur siji sing dadi ciri khas. Ngantukan gue. Napa anu mboten enten Umi Hafifah? Ala Umi Hafifah ora ya pada bae lah. So, pemaning Kurawa sing tuwa kae mikire sinden randa bae. Dume ora ana Umi Hafifah yang mau ngawan ora gelem bonang. Alasane panas. Panas Badrona panas. Demunge karo besane. Nah. Milih biasa milih. Kurawa sing tuwa sing nom niku sami mawon niku Dek Pati. Ning nggih kula niku pun memaklumi pun dados sak lumrahipun dipikir secara logika memang Kurawa seperti itu adanya. Nah. Inggih Kakang menawi kados ngaten Pun dipun tontoni mawon. Murid kula ingkang sumedya merjaya Abimanyu murid Cakraning Ratoncat. Nah niki. Tan samarapa moring sukma
Numpang ngapunten Gusti. Oh,